Oke guys, selamat pagi guys. Kini gue bayi tumbas sego pecel. Sego pecel legendaris sih. Mbok goreng di tempe murah mbok goreng toh. Goreng marah ira. Tak celuk ira. Ira sering ngawur ya. Masuk mano ya ini ira. Gak usah mbok goreng wis. Lho mbahku ki delokno ya. Aku nek gak bakul susah ya. Legendaris ki guys, jantenan. Aku nek sampean gak bakul susah aku, Mbah. Lah nek poso ya prei. Sahur gak buka? Mboten. Blas? Mboten buka wis total nek poso ki prei total. Lah nyapa, Mbah? Wis tuwek engko nek kliwat. Nah. Nek poso prei total seri bae. Oh nek ono anu karo sing nunggu. Kuduke sampean ki duwe asisten, Mbah. Wong cingko jam 7 lho wis arek goreng arang kading. Wis telas, Mbah. Kadang tempene ya wis entek. Walah. Ben ganti sing enom ku lho. Ganti sing enom. Nek sing sepuh cek payu kok. Nggih. Wong sampean cek payu masakane enak. Cacah nek tak tokone rene mesti seneng. Engko itu ngene iki wong-wong, engko cah sekolah ngantuk jam sampai jam 12. Anak buahku nek tak tumbahne rene seneng, Mbah. Oke guys, aku tak ngejel mak iki satu. Nasi pecel, tempe goreng. Mantap. Sangat. Segone ditapung. Nggone kok ngono kuwi. Mboten apa-apa, bener resik panganane enak. Ngene kok ngono kuwi. Lah kok nang mburi anu to. Oh, Mbah. Nang mburi kadoan. Sing enak iki ngene iki lho, Mbah. Kumpul. Ayo. 3 gak apa-apa, Mbah. Aku sithik mawon. Segone. Kon iki. Nggih. Isuk-isuk mangan sego pecel. Awan saithik engko opor. Jan tenan. Pakai iki mboten. Nggih, pakai aku. Kulo peningkir dong kan. Yo enake. Dong telo. Yo enak tenan. Enak kulupe. Kulupe tambah saithik Kas, Mbah. Oh, kulupe. Nggih. Alhamdulillah, aku Pun. seneng kok nek. Pun, Mbah, pun. Pun. Nggih. Yo enake, Jan. Nah, telepon. Yo, jan diklewek-lewek nih karo bae. Nggenku ngono kene aku tumbas iki sampean dhewekne nyapa? Yo ora ngapa yo empan iki yo ben jare Mbak Luki ngene. Nek nggonmu mesti didhewekne ngono. Iya, mbok loro ya tak dhewekne. Niki satu lagi. Nggih 2, dasik 2. Oh, 2. Nggih. Lah engko nek make pengen. Yo to make kok. Nggih. Mbok sitok loro ya tak dhewek. Lah ya kok iso didhewekne aku. Iya. Jan. Lah aku ndek karep dhewekne. Nek gak ndek karep ya gak tak dhewek. Dhewekne karo bae.
Pun mangke kersane ngoten mawon kuwi dibuka mriki wonten omah. Nggih. Sego pecel. Sego pecel awohe peyek. Atine mangkel golek cewek, guys. Jipuk neh. Ternyata ditampung segone, guys. Kecil panas, makanya mendadak. Sampeyan saiki yuswane pinten, Mbah? Dalam Sampeyan saiki yuswane pinten? yo pitu yo punjul mbuh. Wis ra ngitung nek pitu punjule mbuh 5 mbuh 4 mbuh piye. Ute iso nang masjid budal iso nang zarah budal ngono. Alhamdulillah. Sampeyan sik zarah berapa? Nek ada Oh, nek atus gak kuat. nek aduh jalane gak kuat. Jarah-jarah amur kancane Mbah ya. Rame seneng. Payake 2 wis mangan payak. Payake berarti 2 niki, Mbah. Wis tak makmu. Sudah mbak Nena. Kadang dikarep dhewek nih. Aku ngono nek kleru aku engko tiwas tuwa. Ya, mboten. Anu, Mbah. Tempene 3.000 ya? 3.000. Engko nek gak entek panganane nang omah tasik kuatah ya. Iya to ono. Kene Mbah dadekne setunggal ngapun pun. Ngono. Nggih. Mau mames tunggal. Mak. Pinten? Makme 3. Nggih. 15. Nggih. 15 setengah 15 3.000. Iki anu tempene piro? Tempene 3.000. Payake kalih niki. Nggih. Nggih. Payake iki ngulawo. Mboten tumbas dhewe ben. 4.000. Nggih. 7.000. Nggih. 7.000 karo 15.22. Nggih. Monggo. Jenengan kae nite apa to? Sepeda motor, Mbah. Njen gak nek beneke, gak nek beneke kae. Mboten. 3. 2. Nggih. Ngono selawe. Iya, selawe. Wis susuk 20 ngene ae lho. Ben yo ben kok. Tempene. Mpun mboten, Pun. Pun. Wis to. Matur suwun ya, Mbah. Sami-sami. Alhamdulillah. Nggih. Oke, guys, selamat pagi, guys. Saatnya kita Polda Metro Jaya. Wis bar panan kabeh. Esuk-esuk mangan sego pecel. Sarapan jan mantap deh. Dalane guys. Dalane jan sahdu. Biar. Iya, biar. Iya.
Mbak Shundari. Terus banyak orang berlalu lalang, guys. Mbak, oh, kakek bapak botot nih genesan. Mbak amanah lagi. Kono. Di jalan kaki. Sayangku. Nah, seperti ini jalanannya kalau pagi. Mbak. Nah, kita sudah nyampe rumah. Sudah jalan. Oke guys, saatnya kita madang. Nah, isu-isu sarapan sego pecel. Mbok kowe sak tukok niki. Dadi pangan kok nek wong rene. Subuh jam piro iki? 5:30. Sarapan sego pecel. Aku wis tangi jam 4 guys, soalnya aku mau ya wis turu sampai sore jam 10. Jam 10 wis turu. Segini dan oke, tapi aku mau jaluk sedikit sini. 5.000 loh kurang, belum toh. Kudu 5.000 loh. Sama yang biar nih, dan udah isuk ki pengen mangan sego pecel ngono. Sini oporku ya iki aku rek iki masak opor aku. Ora tak syuting. Masak opor, belanja nang pasar, belanja tuku lontong, tuku opo. Wis ora tak syuting. Kadang wong ki nek males ki piye ya. Males nyuting wis gak mood ngono gitu as. Tuh apa gitu nih. Kurang penak. Loh. Apa? Nanti emak turu abad sore jam 4 melek. Enak es kopi sore ya. Enak itu pangan yang anu gitu, yang sawah ini. Ini gawane sawah ki? Sego pecel ya? Sego pecel ben kono ya? Iya. Nuansane sawah ono. Yo jane ning dhuwur jane. Ngono. Tuh. Enak guys nuansane sawah. Enak ngene jane sik. Nuansane sawah. Mbak, sarapan sego pecel. Masak? Mangan yang sawah. Ini pinggiratan. Lah ya, mangan yang sawah ki lho. Jan. Enak tenan. Aduh tuh. Mangan sego pecel neng sawah. Jelalah urah wosik nggone barudan. Mantap. Nang jero kan tak enek, Mang. Aku tak manen sawah ya guys ya. Pemandangannya alami. Makanya omahku dhuwur kena tak gawe ndangan. Ku ben iso manganen dhuwur iso ndelok sawah. Ya apike.
Jenis kayak angkruk. Enak nih. Tempe Mbak Sam. Aku seneng aku mangan kulup. Mangan kulup. Segone sithik kulupe akeh. Enak ya. Terus delok sawah ya. Enak ya, ono kae, enak. Enak ki Mbak, tempe. Ibu ah. Nah iya. Iki nek dhewe popor atau doyan kok. Wah, Ya doyan nek tempe ngene iki tuh. kok tempe. Kadang diwehi apa ki jenenge? Jangan-jangan apa nemoh. Santen-santen ngono moh. Tapi nek enek kunire gak dian ngono. Kok iso? Aku gak dian. Nek enek kunire nek dian. Kok ngene Mbah Sam, Mbak. Kok ngene Mbah Sam. Basam. Mbah Sam kidul. Oh. Kita sego kita. Aku gak tau tuku sego. Ya adan dhewe itu. Yo garek golek lawoe. Biasane tuku bakso anu. Ya bengi sadiran mara ora? Gak. Iki wis pirang-pirang dina gak ngora lho. Lah iya. Iki lho sak men udan iki lho. Kok gak enak mara ya? Biasane mara. Heeh. Biasane yo ning arep aku. Kok gak enak ke suwi ya. Abet barek kalau tuku karo kowe ning kene kalau. Barek kalau dine no gak enak. Kene iki mbiyen iki brasaku dhuwur ngono munggah iki. Munggah ratan iki lho ya. Saiki yo gak wisan. Hah. Aku seneng kulup ngene iki lho nek Mas gak pecel ya. Iya. Oh, banyu giling. Nek tutupan ra bener. Gak mawon. Nek pemane kene sedeker-eker ya. Pitik golek min loro ya. Gang-gang. Ning Iya. nek sing putih tak embu ya tak ekono mundur. Anak iki. Mangan sego pecel. Mantap. Pak, sarapan. Sarapan nasi pecel. Iya lah kayak matang ya tempe ini. Sesuk aku arep nang anu kan. Nang Tulungagung tanggapan. Amanah no isuk wis golek panganan lho.
Wis bakul wis tuku bathak, tuku apa ngono. Ning dilek. Kidul kono. Kulo sambate ra ndek dhuwit teh. Anu, dapat jaman ndek iki. Heeh. Ngene Mbah Samyon. Kuwi dhuwit akeh lho meneng-meneng. Nek kiko ning gone anu Mbah Lairun. Sampeyan kok wis terus jadwale diomongi? Aku lho dhewe. Gak terus dipikir wong. Gak melok Mbak weh. Aku nang omah. Ya nang omah ya kan. Pegane mau akeh. Mbah termasak mbah. Dari mbah terus mepe. Kok gak tau melok drep-drep sampean. Gak. Lumayan ta untuk duit-duit sak-dik. Nang omah. Gak lek min kan belas 5 batok. Cak iya ya sing nang kaki 3 batok, sing nang kaki 2 batok, kaya lumayan lah. Tak lumayan wong loro wis yo Walah. balik. Dek iki lah kita. Pakai 5 batok ya, 3 batok nang kaki. Itu tak gitu. Mbah, sarapan. Ya, kok sarapane? Sego pecel biasa. Ini batur-batur derep ndak melok derep. Ngasak. Gak selatan. Engko nek wae gak usum panenan ben sik duit beras. Kerja kok gak selatan lho, Mbak. Awet mbiyen gak tau ngono weh. Tandurnya gak tau. Tuh. Melok-melok ngasang gak tau. Gak tau ngasak ya. Mak gue penggene ngasak ae. Tadi sampean jagane jaluri tok. Iya. Jagane anake tok. Nggo belanja. Nek anak telatnya piye, Mbak? Gak enak tangga juga. Kok maksud apa? Tangga apa? Kadonan sepi piye? Kengke ya. Kengko ning kidul kali. Terus nenggane wedi wedi. Anggone pi Mbah Lairun pulang iki. Maco nang lor kono. Lah ini barangnya maco nang ngene Mbah Lairun. Tak ke? Udah nih ya. Ana wong sarapan iki kene. Nih. Ini guys, aku harap mulai. Ada